YouTube, kembali lagi bersama saya dari channel Andi Budes. Ya, kita lagi di Semarang, lagi anak proyek gudang. Oke, tonton kelanjutannya. Oke, ini lagi garapan proyek di Semarang, kawasan Banyumanik. Kita pikir apa kita ini bangunannya ya gudang ya, kayak barangnya di rank taruh C profil lihat. Iki garing raket wis gatu-gatuan wis ana kodene ayo gatuk A gatuk B iki juga iki kodene apa iki ya yes iki kodene yes ngono sipil iso kerja masih aku ini sing dolanan setrum ya wis gak iso wis off wedi mergane oke kesetrum ya mau wis kok piye yo angel tangan terus tak wisi terus untuk kerang kuda petang kuda oke, cuacanya ora mendukung. Oke iki proses ngetik kuda-kuda wis rampung Oke, dari masang casing, tali angin, terus ngerengi. Kondisinya wah jeblok pol matol kayak sawah. Oke, hari kedua pemasangan dressing sama ikatan angin sudah selesai. Garing garing rengi, tapi ini kan rengi aluminium foilnya urung teko, derung iki ameh ditinggal iki kae dudukan talang oke, lanjut besok lah.